banteng mek dipajang-pajang tok mbek Alek. Ora tau dirumat. Tutupi opo ae iki. Waduh. Udenge. Kecokot. Apa iki? Ada. Ate bule poneso monti kang apa se ate bule pon ate rupane Pakde Monitor apa tengah-tengah di gunung iki wah wis tak parani ae Pakde monitor. oh iya Monitor. Aduh, kaget aku. Duh, iki. lapo e Pakde kate main ndi Pakde Sing ngekekno nang Alek iki lho. Lah wong mek dipajang tok ruwusu kabeh. lho ono demite iki Pakde Ojo aku pengen nang ndi Pakde budek iki teman-teman paten ono sih. oh iya Katene ngomong yo nang Alek. iya Pakde Ganti lagu. Lagune sing usum saiki sing monitor ketua RT. Orang ngono, Pakde. Lagu apa iki, Pakde? Lho, ora ngono iki, Pakde. Yo. Asih tor kebentor ketua, kepada mau kebentor ketua. Ngono, Pakde. Gak ngono. Lah asli yo, Pakde. Iku mang apa? Oh ngene berarti lek iku mang salah. Monitor ketua RW. Ora kate. Kau gak ada RW, Pakde. Lah terus. Ketua tok. Lho mosok sih? Tor. Terus Kebentor, Pakde itu. Lah. Oh, Pakde. Celun aku. Celun. Iya kene, Pakde. Aneh-aneh to iki efeke kegowo banteng budek iki lho, Pakde. Aku pengen aneh-aneh to aja iki. Kok kegowo nang ndi, Pakde? Teringat saat bersamamu, kau kecup keningku di namun semua. Nah nih mas, kau gue cebok iku. Katanya ngembeni manuk, rupane banyune entek. Ya. Cek ditakoki maneh katene nang ndi? Katene nang Alek. Ro. Aku iki katene nang Alek. Gak ngomong-ngomong aku. Kate takut. Oh iya. Ya. Sing awet aduh. Berat Pakde. Pakde. Ngono pucuke banteng. Oh, untung lho. Ngene. Berat Pakde. Aku kate takok. Sing critane wingi wong kalap iku iso nang omah bareng. Kalap iso nang omah. Ya iso, Pakde. Iso. Ya tetep iso, Pakde. Iya, cok ngedot. Iya. Kok tak jarano aja meneng dikenake wong iki saru ae. Minggir ae. Lah ayo tak jerak. minggir nanti. Oh, lek kono ro. Kowe makmu pancet. Ah, mundur. Oke, emang ngono, Pakde. Iya. Mundur terus kanan. Terus mundur. Koyo kontainer ae, Pakde. Loh, kalau ada yang Titit mudah kenapa cari yang sulit? titit. Keliru, Pakde. Loh, kalau ada yang sulit, kenapa cari yang Cari mudah yang lah? Iku yang bener. Terus. Kita cari yang sulit aja, Pakde. Iya, terus. Terus titit. Terus. Gak endi. Awas kiri, prai kiri. Oh, po. Main aku ndek kene. Yo, Pakde. Po. Awas. Wis kono ae. Oke. Semua. Ya apa mun rambut iki? Untung ae manuk ora mati. Jus gak ngomben. Ate payu Oh yo. Nang lapi kaca saiki suri. Apa model iki? Kene. Enak iki. Ya. Dipaleni maneh. Aku iku ditakok iku. Wong kalep kok iso muli nang omah ya? Muli nang omahe opo sih maksudnya? Iso muli nang omahe kalep iku. Kalep iku ndek gene sing wado. Ya koyo Alek wingi lho. Jarene ilang kan arek iku ndadi nek. Oh iya, mulai. Terus dia kok muli. Lah iku jenenge jago kandang. Wong disewa wong kok kalep ndek omahe.
Yo Jago kan kandang ta. jenenge wis wong gak sadar ngono wae ya. Ya mulai ku kate marani nang anu nih berarti sesuatu yang ada di rumahnya itu cekelane iku. Dicekel ngono. Bukan gitu Pade. Lah yo apa? Yo cekelan senisen jadi. Wow. Lah sing garano mulai wah Ketokot mana ketokot. pakai lu Pade iki. Ngawur. Iya iya. Wis mari takani kok Pade. Lah iki ngene tok iki lho delok. Pakai aku. Aku tak cekel ngene tak pikir kecokot. Iki nono kuburan Pade. Ojo cerita-cerita ngono. Iya. Pak aku wis wedi ya. Merindinge. Yo iki sing garano mulai iki Pade. Lho mangkane kok glodak-glodak, Dik. Omamangan iki tak kekno nang Alek. Karepku jadi perseni ngono. Waya iya iki Pak, ancen suwe gak di rumah jare. Sampai Gak di rumah iki. sampai kupinge iki. Lah iya sampai dadi bandeng budeg ini wis. Oh, nasi. Apa iki? Iki lho keculek. Kok gawe blangkon barang iki. Heh? Tenang di karepe iku. Ngotot arek iki ket mang Duro iki jane wangil kandhanane. Wah, jare durung ngotot ngoyot aja. Takon mang aku tenan ndi? Nang kene. Ah, Alek. Kate ngekekno iki. Cocok. Ngono. Aku ya tengetan. Lah sak durunge ngekekno, aku takok. Ya kan? Iya. Mosok wong dadi ku ndek ado iso mule. Iku kan jago Bisa. kandang. Ya enggak, Pade. Masa? Ayo, dandan ora mari-mari. Awas pecah bocone. Oh, gua tak tobrok pecah mani. Kamu emang dandan ora mari-mari. Ngene lho. Golek model iki lho ben rapi rambut iki. Meskipun gak ganteng ku disaung ku enak. Ngono ya sapi, lah wis ganteng. Ndi ono ganteng, putih ora. Aku iki lek masalah penampilan. Kayak pas perform ngono iku. Mlebuan Mas. Ngono njaba men. Waduh. Suruh kamu mlebu ya mane. Mlebu lho. Wis ayo Pade. Tak terno nang Alek ya, Pade. Surup-surup ini ojo meneng dik jopo, Pade. Iya iya sola-sola bisa. Solah. Wah, abot rek. Cek dukure sepeda iki. Ngene iku kok kuat ya Alek ya. Nggo banteng kok ngene. Ayo. Ono isine, Pade. Mlebu. Ono amping-amping nek coba. Loh. Ngene lho Mas. Sik. Aku iku lek masalah penampilan iku kadang ora pede. Pemane krungu omongane netizen. Oleh ngono, kudu sing percaya diri. Gak usah ngomong sing ora apik. Wong sing hujat iki yo, durung mesti luwih apik teko awake dhewe. Ayo. Oh, netizen iku yo padha karo juri sing paling pinter. Iya ya Mas. Kadang awake dhewe berbuat apik sik belum tentu dipandang apik. Lah ya iku. Jangan hanyut dalam pujian, jangan lemah dalam hinaan. Sungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Kelas. Sama nih kayak uang. Oh ngawur ae. Kok cebok? Pasane aku cebok ae. Ya wis ngene iki urip ning donya. Ya iya urip nek banyu ya klelep Mas. Oh iso cebok yo. Sembayang ndek kene ae ro, maghrib-maghriban ndek kene ya. Iya wis, nisan iki. Pohon. Ade, belum ade. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, sama lapo nggo bandang blangkonan misan. Bantengmu iki rusuh.
Kon mek kon pajang tok ngene iki lho rusuh kabeh. Lah apa oleh aku nggawe blangkon, nggawe banteng? Aduh, sampeyan kok dina Minggu, Pak De. Sampeyan kok dina Minggu. Apa? Kang masuk. Dene udeng Pak De kudu blangkon. Lah iki nggawe udeng lek. Lho. Bantenge. Lho, sampeyan. Ojo melok guyu ro. Tulung guyu. Dadi lek wong bantengan iku kudune gawe Udeng, lah lek aku blangkon. lah wong kene kok. Ya lek kono. Aku maneh sing Pak De.